to le. Aku njaluk dikawinke. Ana sing dene 5. Iku ngono Pak Lurah kok lale-lale ora ora wedi. Aku wis ngerti mau wis kenalan. Sing penting ana nyawane. Aku tukokno simba-simba aku wis gede ana prawan coba takokno. Simbok penting kawinan aku iki mbok wis padam wetokan. Aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu. Aku tuh kok nang
simba-simba aku wis gede ana prawan kok coba takokno dole dole atane apa dicap duri klopo parungan dole dole rapi ke aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandeg wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen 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 ketemu gawe golek duit kanggo nikah iya dole tangane mbake mukawae bisa Manu ingo cek
bruit seneng ati katon asri donya saisine.